Nadyan pinulosara dening Sang Trusna Jemena parandene datan Graita tuwin datan ngraosaken Begawan Durna omong ajele-jele angularing ing putra niki Bambang Swatama. Swatama kowe nanti Cak Bagus Swatama kowe aja mati ya Le kowe aja mati Swatama tugel gulumu Nuwun amit pasang kaliman tabi tinebina ngila duni dumawaing tawang tuwang anak Prabu sampun kinten ingkang bapa ngurumiyini dhateng wasesaning nata Ngastina menika babar pisan mboten namung ngandhatosaken gumun raosing manahipun ingkang bapa ing kepatihan kula nuwun sewu nggih wiwit purna tumapak ing Bratayuda sedinten kala wau jengandika anak Prabu ngempalaken sangganing para pinisepuh para senopati para tamtama bintara sedaya agelar wonten ing pesanggrahan Bulupitu nglempaking para wadyabala menika boten sanes kejawi namung kepingin sanget nyadhong dawuh timbalanipun Paduka anak Prabu ing Ngastina nanging sabab menapa dene Paduka samangke sampun kepareng lenggah tumunten boten enggal-enggal paring pangandikan nanging malah katingal sungkawa telenging penggalih Paduka anak Prabu ing Ngastina kula nuwun sewu nggih sanget boten nginten bilih mekaten ingkang Paduka tindakaken madyaning pesanggrahan Bulupitu menapa boten nami menika mangke namung badhe memirang dhateng anak Prabu piyambak jernyatanipun wonten ing mriki kathah sangganing para wadyabala para nayaka punggawa ingkang sampun ngabiyantara ngersa Paduka doh nyana cerak nyana sedaya sami mestani bilih Paduka anak Prabu menika getun anggenipun sampun anglampahi perang ageng Bratayuda menawi tetira mekaten menapa mboten ateges Paduka menika angias dhateng kesaganipun para kawula miwah para punggawa ingkang sampun ngiklasaken pejah gesangipun kinarya cagak tuwak ing Nalindra ing Ngastina bebela dhateng Paduka anak Prabu ing Ngastina kula nuwun sewu lunggir mboten nama ingkang bapa menika badhe memulang dhateng Paduka anak Prabu babar pisan mboten namung menika mugi adadosna penggalihan Paduka kempaling para wadyabala para senopati Nalindra Suruhan menika estunipun sampun nggumolongaken tekad nedya mbebantu dhateng Paduka anak Prabu nanging menawi lajeng Paduka nggadahi sloga ingkang kados mekaten menapa mboten nama Paduka menika sami kemawon mboten nganggep dhateng kesaganipun para wadyabala para nayaka ingkang sampun sagah pejah wonten ing madyaning Bratayuda namung anggenipun tresna kaliyan Paduka anak Prabu ing Ngastina nggih anak Prabu Duryudana upamiya kepareng kawedharing kathah menapa teng ngandhanyari sungkawan ninggali nanging menawi wadi tumraping para kawula para wadyabala monggo kula dherekaken manjing saklebeting pesanggrahan tuwin pakuwon pepanggihan catur nitra kelawan ingkang bapa ing kepatihan menapa ing Paduka dawuhaken sakmangke badhe kula wratakaken dhateng sangya para wadyabala miwah para nayaka nggih anak Prabu nuwun sewu nggih anyambet dhateng aturipun Patih Sengguni
Inggih nadyan sedaya menika dereng kantenan leres, namung kula menika tiyang sepuh. Kula menika ingkang Rama ing Mandaraka pun Prabu Salya. Menawi ngantos kula menika nyumurupi dhateng kawontenanipun anak Prabu kados mekaten menika, kula nuwun sewu. Bloko suta kemawon, kula menika nderek isin, kula menika nderek wirak. Leres kendikanipun Pati Sengkuni, doh nyono cerak nyono sami mestani yen to anak Prabu Ngastina menika getun nglampahi Bratayuda. Turun sewu, menawi dipun getuni ingkang dipun getuni mapan wonten ing pundi? Menawi jengan dika menika gela, gelanipun ingkang pundi kula badhe nyuwun mriksa. Menapa sami anggelani anggenipun kathah para senopati ing sami gugur wonten ing madyaning pabaratan? Menapa jengan dika gela krana kathahing para kulawarga Sentana, jengan dika anak Prabu Ngastina ingkang samya kapupuh ing rana Madyalaga satemah gugur wonten ing peperangan Bratayuda. Menapa jengan dika anak Prabu gela perkawis bondo donya ingkang pinten-pinten cacahipun mamprung kinarya ragating peperangan. Nggih. Ngibaratipun sekul ingkang sampun dados jenang boten badhe wangsul dados sekul malih ingkang sampun kelampah inggih kedah dipun lampahi. Ingkang sampun kelampah kedah dipun dadaki kanthi jiwa satriya. Menawi lajeng dinten-dinten namung kinarya sungkawa kados mekaten menika kala wau kula nuwun sewu. Bratayuda menika mboten rampung menawi namung dipun lambari rasa sedih. Bratayuda menika mboten badhe rampung menawi jengandika namung nilar perkawis menika kanthi atawang-tawang waspa. Ning Bratayuda menika kudu dirampungi nganggo jiwa satriya, nyadada ndidada. Menika kedah dipun rampungi. Aben tiyasa wonten madyaning Bratayuda taker marus milang tatu. Sing kalah ya kudu nglenggana, sing menang mbok menawi menika sampun dados pinesti kodrating Hyang Mahanasa pancen ngukup kemenangan. Sing kalah aja meri lan aja wedi mati. Jer sedaya ingkang sampun lumampah wonten ing Kurusetra menika sampun dipun dadaki dening Paduka anak Prabu kalian anak-anak kula para Pandhawa. Mila mboten wonten ginanipun menawi jengandika anak Prabu menika tumunten anglenggana lajeng atawang-tawang wasma madyaning pesanggrahan Bulu Putih menika nggih anak Prabu Ngastina. Nggih. Sumangga anggenipun badhe sami memoyoki dhateng Punduryudana. Kula borongaken sumangga anggenipun badhe nyacat dhateng kula. Kula mboten badhe isin, kula mboten badhe wirang. Nanging panjenengan ora ngrasake kaya sing tak rasake. Para sepuh ing sami jenengi madyaning pesanggrahan menika mboten ngraosaken kados ingkang kula raosaken. Peranganing para senopati pepunden sesembahan kula miwah sak mangke dereng dangu malih. Anak kula pun Lesmana Mandrakumara kapupuh ing rana Madyalaga pejah siya madyaning perang ageng Bratayuda. Bebasan pepes Bayu Kang Tapis sampun boten gadhahi kegiatan. Anak setunggal ingkang kula deng-deng kaya kendhang, kula golo-golo. Besok iso nyambung marang sejarah Duryudana, sirna madyaning Bratayuda Jaya Binangun. Persasat sampun boten gadhahi kegiatan. Napa sing ajeng kula arep-arep upama Duryudana menang sak mangke mboten wonten ingkang nyambung dhateng sejarah kula. Upama Duryudana mati mesti kemawon negari Ngastina menika dados panguwasanipun para Pandhawa. Kula badhe dipun cacat dening jagat, kula badhe dipun raosi dening sangyaning para kawula. Sedaya tumpes wonten madyaning Bratayuda Jaya Binangun. Rama Prabu Mandaraka wonten dawuh pangraos sing manah kula kadi-kadi kula badhe pasrah bongkokan dhateng para Pandhawa. Sampun ketitik lan sampun saged dipun wastani menawi kula mboten badhe ngukup kemenangan mangrupiye. Jengandika anak Prabu paring dawuh kula mboten badhe ngukup dhateng kemenangan. Kula nuwun sewu. Dasaripun menapa jengandika anak Prabu paring dawuh mekaten? Rama wiwit Kanjeng Eyang Brahmana ing Ngetal Kanda Sang Mahatma Siwara Bisma ingkang kacariyos
piyambakipun menika nggadahi kegiatan boten saged pejah menawi boten saking karsanipun piyambak. Pangraos kula Kanjeng Hyang Majeng wonten ing pabaratan menika Pandhawa tumpes kelor datan posisa. Kula badhe nyawang Pandhawa ngatang-atang dadi bathang ning dinemune Kanjeng Hyang Begawan Bisma kapuping Rana Madyaloka wongsal wangsul. Kadang kula Yayi Bugadenta nadan piyambakipun menika boten saged pejah krana nggadahi wujuding titian tuwin serati ingkang ibaratipun raga 3 nyawa 1 ewadene pejah madaning Bratayuda Jaya Binangun. Burisrawa putra panjenengan ugi sampun kapuping Rana Madyaloka marambah makaping-kaping ingkang pungkasan anak kula Lesmana Mandra Kumara ingkang mestinipun kedah gesang sabab piyambakipun kula gala-gala nyambet dhateng sejarahipun Duryudana ewadene sak mangke sampun kantun nami Lesmana pejah madaning Bratayuda Jaya Binangun. Samenika kula aturi menggalih kula nglakoni perang menika kula goleke sapa wis ora ana sing kula goleke kamukten. Wis ora ana sing kula goleke kanikmatan mergo anak kula lanang siji pun boten wonten. Iki kula ngertos. Kula mangertos nggih. Kados wutita raosipun dene jengandika anak Prabu Ngastina paring dawuh ing mekaten lan kula saged ngraosaken kaya ngapa to rasane wong kelangan anak menika kula sampun saged ngraosaken amargi nalika Burisrawa kapuping Rana Madyaloka kula ugi sampun mangertos kaya ngapa rasane wong kelangan anak. Namung kula nuwun sewu. Kula nuwun sewu lho nggih. Bratayuda menika ibaratipun sampun dumugi wonten tengah-tengah. Ibaratipun tiyang nyabrang lepen menika sampun dumugi wonten ing tengah. Mundur ya klebus, maju ya klebus. Menawi jengandika anak Prabu Ngastina menika tumuli mangke badhe mundur saking paperangan amargi krana panjenengan sampun kecalan dhateng putra pun Lesmana Mandra Kumara menapa boten saya saru pocapanipun menapa boten saya ambebangeri ngibaratipun jengandika menika nyiprati rahletuh dhateng pasuryanipun para sepuh ingkang sami ambilani dengan jengandika anak Prabu Ngastina. Nggih. Mila ingkang sampun sak mangke sampun ngantos dipun penggalih. Amargi nuwun sewu, wongsal wangsul kula matur petungane wong perang menika namung werna loro, menang apa kalah, mukti apa mati menika. Dados menawi jengandika anak Prabu Ngastina menika milih margi sarana peperangan inggih kedah dipun dadaki, kedah dipun jajaki tegesipun kedah dipun nadepi sampun ngantos menapa ingkang kelampah wonten peperangan menika ndadosaken jengandika anak Prabu tumunten mundur saking peperangan. Waduh nyuwun pangapunten. Kados menapa mangke wiranging Nalendra Ngastina. Kanjeng Rama. Mila samangke babagan perkawis menika sampun kantos dipun petang. Sing wis mati ya wis. Sing ingkang sampun boten wonten inggih sampun boten sah dipun penggalih. Parapatan Surup Surya, pendak-pendak angrakit senopati parapatan Surup Surya menika pendak-pendak tansah kepingin damel srana kamenangan wonten madyaning Bratayuda menika dipun lampahi. Sakmenika monggo klatur krembak calon senopati salajengipun menika saenipun sinten? Kula nuwun sewu. Kula nuwun sewu lho nggih. Sampun ngantos kinten kula menika sak mangke badhe munjuk atur ngersa paduka kanthi atur kula ingkang damel-damel namung anginaki dhateng penggalih Nalendra menika babar pisan mboten. Nalika jengandika anak Prabu paring dawuh kaliyan ingkang Rama ing Mandaraka tumunten kula angenam-enam manah kula. Paman Harya kados pundi? Pangenam-enaming manahipun ingkang bapa ing kepatihan kula gelar tuwin kula gulung menapa ta sababipun? Ing atasipun Sang Mahatmarsi Wara Bisma menika sekti kalintang jayaning perang bebasan mboten wonten jalma wantah ingkang sak timbang sak bobot kelawan kasektenipun Sang Begawan Bisma namung nuwun sewu sedanipun lah kok epeh temen namung mungsuh satunggiling wanita inggih menika pun Wara Sri Kandi ingkang rayipun sinuwun Prabu Bugadenta kaliyan titianipun tuwin seratinipun inggih paribasan raga 3 nyawa 1
Menika mestinipun menawi dipun petang kedahipun saged unggul wonten madyaning Bratayuda ning kena ngapa? Lah kok malah uga pralaya wonten ing peperangan. Malah ingkang putra ing Ngastina inggih menika pun wayah kula Lesmana Mandra Kumara, kula sumurup piyambak nggih. Kula ngertos piyambak. Abimanyu ingkang mersasat sampun boten saged nglawat. Embanipun ngantos kadidene landhak wonten ing madyaning Tegal Kurukasetra. Ing mestinipun Abimanyu menika boten saged nglawat nalika badhe cinandhak mestakanipun badhe dipun tugel jangganipun dening wayah kula pun Lesmana Mandra Kumara dumadakan wayah kula Lesmana Mandra Kumara kenging Kyai Pulanggeni wekasan Jrebabah wonten ing madyaning Tegal Kurukasetra. Peranganipun petangan-petangan ingkang kula aturaken menika kala wau mokal kelampahanipun menawi nuwun sewu mboten wonten satunggiling priyagung utawi nayaka Punggawa negari Ngastina ingkang dadal karti sampekaning para Kurawa. Tegesipun Paman wonten dawuh tegesipun pripun? Ngaten. Kula kinten wonten satunggiling priyagung, kula nuwun sewu. Satunggiling priyagung ingkang sakmangke estunipun lair ndedheple wonten Pesanggrahan Bulupitu nanging batin piyambakipun angemuli tuwin anyingkepi dhateng sangganing para Pandhawa. Ketitik menapa ingkang sampun katindakaken dening para Sata Kurawa tansah kadenangan dening para Pandhawa kadosta gelaring perang ingkang sampun karakit dening para Sata Kurawa miwah para sepuh ugi dadal awit saking kridanipun para Pandhawa tuwin kathah senopati saking negari Ngastina ingkang sakmangke dados kurban krana nuwun sewu mbok menawa wonten telik Mangendrajala inggih menika wujudipun tiyang-tiyang Ngastina ingkang sakmangke saestunipun tresna kaliyan para Pandhawa wekasan mentala dadal karti sampekaning para Kurawa wekasan kathah senopati Kurawa ingkang sami kapuping Rana Madyalaga nggih anak Prabu Ngastina. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngoro. Suman. Sengguni kula wonten maring ngadhawuh. Ora usah dadak mbok semoni ning kowe ngucapo apa sing tok aturake mau ana sambung rapete karo salya. Ya ngono apa ora? Nuwun sewu kula mboten nyebat nami. Namung saestu kula nggadahi panyakara bawa ingkang mekaten nanging kula nuwun sewu sinuwun kula mboten nyebat nami. Perangan ingkang padha lenggah ana ing Pesanggrahan Bulupitu kene anak Prabu Ngastina. Kowe Durna lan kabeh para Sata Kurawa. Ingkang ana sambung rapete karo Pandhawa kuwi mengaku, sing ana sambung rapete Pandhawa kuwi mengaku. Merga Madrim Madiku dipek karo Pandhu anak-anak loro Nekula Sedewa. Kuwi peranganing para Pandhawa. Dadi upama kowe ngandhakake yen to ana piyayi ingkang dadi telik Mangendrajala ingkang dadi mata pitaning para Pandhawa kuwi ora sandadak kowe ngucap jeneng ning aku wis krasa, ora sandadak kowe ngucap ning aku wis ngerti sing tok karepe kuwi aku. Ya apa ora? Kula nuwun sewu, ora sandadak nuwun sewu karo aku, ora sandadak nyuwun ngapura. Mumpung iki kahanan peperangan, mletik sithik wae dadi kebrongot nalari para piyagung-piyagung Prabu Salya. Jroning tentrem wanci surup tekaning sesuk-esuk kuwi kanggo ngleremke rasa ngulah rasa sabar. Sesuk-esuk tumandang karya magut ana ing peperangan. Yen wengi iki kowe mletikke geni memungsuhan karo Salya, saiki ngene ora sandadak hitung-hitungan. Yen kowe ngarani karo Salya, yen to aku ki tok anggap sing tansah dadal karti sampingkaning para Kurawa. Tansah kadenangan dening para Pandhawa. Saiki aku tak takon karo kowe buktine apa? Buktine apa? Kowe aja ngucap yen to aku kuwi dadi wong tuane Nekula Sedewa. Kowe aja ngarani yen to aku tresna karo para Pandhawa dadal karti sampekaning para Kurawa ki mergo aku kuwi wong tuane Nekula Sedewa. Yen ming dasar kaya mengkono mau satenane wiwit biyen tekan saiki wong wis padha ngerti. Ning kabeh mau yen mung kandhek ana ing pengaran-aran mung kanthi dasar kowe menungso sing golek pendhok supaya ketok kowe matur ming pamrih entuk pengalembananing anak Prabu Duryudana. Saiki ora Pandhawa mungsuh Kurawa, ning Salya mungsuh Suman. Padha-padha gerange, padha tuweke.
ning tanganku tiba ning dasmu ora pecah dadi papat aja duntang Ratu Mandaraka. Sewu nggih kula nuwun sewu. Ngantos geger kados mekaten swasana wonten ing pesanggrahan Bulu Pitu menika awit krana sedaya menika nggadahi pemanggih ewa semanten sami boten saged nampi bedaning pemanggih. Surasipun dados geger kados mekaten menika nggih. Kula nuwun sewu lho sinuwun Prabu Mandaraka kedahipun panjenengan menika nampi dhateng menapa ing dados saturipun Adipati Harya Sengkuni. Wonten ing pesanggrahan menika sami nggadahi benten-benten ing pemanggih. Nanging tumrap Begawan Durna benten-benten ing pemanggih menika mujudaken satunggiling kesaenan. Anggenipun badhe ngrembak babagan benjang-enjang menika menapa sinten ing badhe kadhapuk dados senopati mangrurah para Pandhawa. Oh Durna. Wonten dawuh. Bawa Durna tumunten mingset anggenipun lenggah madaning pesanggrahan. Kersanipun kados pundi? Ger. Samangke sampun ngantos dipun terosaken anggenipun ngrembak perkawis sedaya ingkang sampun ngapuping Rama Madyalaga. Ingkang putra wayah kula Lesmana Mandragara menika kaanggep satunggiling lare ingkang saged junjung dhateng derajatipun tiyang sepuh. Buktinipun wiwit Puratayuda dipun wiwiti Lesmana boten ketingal wonten ing peperangan. Nanging sareng nalika semanten Abimanyu ranjap wonten telenging Bratayuda, Lesmana ngetingalaken kesaenanipun minangka dados putra paduka anak Prabu Ngastina. Anggenipun kepengin junjung derajatipun tiyang sepuh tumuntun Lesmana majeng wonten ing pabaratan nadyan Lesmana kedah pejah wonten ing Tegal Kurukasetra. Nanging menika mujudaken setunggiling anak ingkang ngabekti dhateng tiyang sepuh. Nggih, salajengipun. Salajengipun samangke gandeng sampun boten wonten ingkang madheg suraning driya. Ingkang kapatah dening paduka anak Prabu Ngastina. Ingkang bapa ing Sukalima samangke masrahaken dhateng awak kula nggih. Monggo kula trima reba masesa menawi dipun marengaken kula ingkang badhe madheg suraning driya mangsah yuda mangrurah anak-anak kula para Pandhawa. Menawi ingkang bapa sampun kepareng madheg senopati wonten ing madaning pabaratan menapa paduka badhe tida-tida dhateng kesagahan kula. Menapa badhe paduka badhe tida-tida dhateng kekiyatanipun Begawan Durna. Mboten ngantos sedinten kula nyangking sirahing Pandhawa gangsal cacahipun. Bawa Penemban. Aturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Titi mau Penemban sampun sagah makile ingkang putra ing Astina Duryudana madheg brah senopati wonten Tegal Kurukasetra. Ampun menika dados kesagahan kula nggih. Menawi mangke lajeng benjang menapa anggen paduka badhe tata angrakit gelaring baris madheg wonten ing pabaratan Kurukasetra. Menawi wonten lila paduka benjang-enjang menika kula badhe madheg suraning driya minangka dados senopati ning para Sata Kurawa. Badhe kula tatahaken pejahipun Begawan Durna kinarya cagak tuwak Nalendra ing Astina Prabu Duryudana inggih sembahan kula. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan. Ing mekaten kula namung anengga dhateng pangandika paduka ingkang salajengipun. Kirana ingkang bapa nyuwun pamit madhal pasilat. Nyawisaken menapa ingkang badhe kula cawisaken. Uba rampe anggen kula badhe madheg wonten ing madyaning paperangan. Sembah kula ingkang namung ndherekaken jengkar paduka Bapa Durna. Mugi-mugi lebda ing karya kula nyuwun pamit nggih. Nggih. Mugi-mugi paduka saged damel srana pejahipun para Pandhawa. Kula nyamung budidaya sakmangkenipun kodrat pesti menika wonten astanipun ingkang ngagawe jagat. Mila menawi ngantos geseh aturipun Begawan Durna. Sampun ngantos samangke kula menika nyandung nrimpet anggenipun manggih kasuwargan. Kula nyuwun pangapunten nggih, Ger. Bawa Durna, kula kepengin panjenengan menang. Sampun ngantos ngendikaken panjenengan badhe kapuping Rana Madyalaga. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Kula nyuwun pamit. Bawa Durna sembah kula ingkang njerekaken jengkar paduka Penembaning Sukalima. Lole kenthos walu gembol monyor-monyor duk ning Dunggul Wana dadi alas-alas dadi wana. Bareng aku wis samapta ing gati sawega ing diri. Prapta ana ing tepining Tegal Kurukasetra. Lah kok dadi iki gawe kaget. Atiku iki ana cloroting. Tak kira yen to ndaru tetarungan ana ing antariksa. Bareng caket tawes padake. Oh, lah iki ora panglik. Iki rak para berkasaan ing mapan ning dandang mangore. Nuwun sewu Penemban. Lakar kaleresan mekaten kula sak wadyabala namung badhe kepengin ngeyup kamukten dhateng paduka Penemban.
Dene sakmangke Paduka sampun pinarengaken dados senopati mangrurah para Pandhawa wonten ing Tegal Kurukasetra. Kula tilaranipun sawargi Bathari Durga miwah Bathara Kala. Para jim setan priprayangan sami nungsang puyang numbuk bentus boten gadahi pengayoman. Malah sakmangke boten saged nedha dhateng pangan kula ingkang sampun kinudrat dados tedhanipun para Baju Barat. Satemah samya luwe samya kepengin praptek Tegal Kurukasetra nanging boten wonten ingkang paring pengayoman dhateng kula. Penemban kula aturi ngayomi dhateng jasad kula. Menawi Paduka pareng ngayomi dhateng kula boten ketang sakmangke kula badhe rencang-rencang mejahi para Pandhawa. Oh menemban adan semanten ugi kula nyuwun pengayoman menemban. Nanyula menemban kula nyuwun pengayoman dhateng Paduka yang menemban. Sampun dangu sanganing para wadya kala mboten nedha dhateng batanging menungsa mila dinten sakmangke gandeng Paduka sampun dados senopati. Keparenga paring pangayoman dhateng sangganing para Baju Barat. Tilaranipun Bathari Durga miwah Bathara Kala sakmangke nderekaken jengantika penemban anggenipun madheg suraning driya senopati wonten madyaning Tegal Kurukasetra. Oh lole lha kok dadi kaya mangkene lelakone. Wadya balaning Pandya Bathari Durga. Gandeng kowe wis padha sambat karo Begawan Durna. Yen to kowe ora entuk pangan mergo ditinggal karo pengayomamu ya kuwi Bathari Durga lan Bathara Kala. Lan tulus saka lair batinmu kepengin bantu karo Begawan Durna. Oh kabeh wae para wadyabala berkasaan Baju Barat malah kepasang Yogya katujuh ing ngenu. Kang mangkono saya wuh kekuwataning Begawan Durna mrene bakal maju ana ing pabaratan. Menawi ngaten Paduka penemban Durna marengaken. Menawi ngaten Paduka penemban Durna marengaken dhateng lampahipun para Baju Barat. Lho, mesti wae tak keparengake. Jer kowe nambahi kekuwatane karo Begawan Durna. Menawi ngaten ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. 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 Barisamu aja nganti ketara. Gandeng kowe iki jiwaning utawa wataking jim. Mula barisanmu ya aja nganti kasat mripat tegese kudu nganggo laku dedemitan. Mengko yen to wis para Pandhawa majang senopati ing Tegal Kurukasetra mung ngenteni marang dawuhing Begawan Durna. Ya kowe wadyabala Baju Barat kabeh. Nggih, ngestakaken dawuh. Nggih, ngestakaken dawuh. Lajeng mangkatipun para wadyabala benjang menapa? Swatama wonten timbalan dawuh Kanjeng Rama. Gedhekno atimu ya, Ngger. Pun bapa tak rewangi kaya ngene iki mergo goleke kamukten karo kowe nanging sprana-sprene aku ora bakal entuk kamukten. Yen to ora tak rewangi kaya ngene iki, sapa ingkang bakal muktekake lawan kowe? Jer kowe anakku. Lho iki. Mula ikhlasno bapakmu madheg senopati. Dina semengko bakal katon kamuktenmu sarana aku iso mateni para Pandhawa. Kowe mesti bakal entuk pangkat derajat ingkang sakmurat kelawan labuhanmu tumrap negara Ngastina. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan penemban. Lajeng sakmangke kepareng Paduka nembanga tengara budhaling wadya budhalke para wadyabala sak pirangan ngrakit gelaring baris napaki Tegal Kurukasetra. Lho iki ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kula nuwun mangke amit pasang Kalimantabe tinebene kula duni dumawahing tawang tuwang eyang. Kula nuwun sewu. Sampun kinten kula wantun ngrumiyini dhateng wasisanipun Alendra ing Wirata Kanjeng Hyang Durgandana inggih Kanjeng Hyang Matsapati. Kula menika gumun lelampahan sampun kepengker tebih ewadene tasih rinaos dening Kanjeng Hyang Matsapati ketitik pendak-pendak Paduka Kanjeng Hyang lenggah wonten ing pesanggrahan tartemtu ketingal netesaken waspa. Kula nuwun sewu ingkang dipun penggalih menapa langkung-langkung menawi wonten sowanipun kadang kula panengah pun Arjuna Kanjeng Hyang boten saged amambengi dhateng ngubal babaling raos satemah tilar dhateng wewatekanipun Alendra Gung Binathara ing Wirata lajeng muwun hangguguk kados dene lare alit menika kula nuwun sewu ingkang dipun penggalih menapa Werkudara? Nggih.
Apa Si Adi tau tati nampa pangendikaning Kanjeng Eyangmu ing Wirata? Wah. Nadyan aku sepisan wae durung tau nampa ngendikaning Eyang Majapati kakekku ing Wirata. Mbok menawa ingkang pendak dina campur barep kakangku. Mbok menawa tau tati nampa pangendikaning Majapati kakekku. Yayaji, wonten pangendika ing ngadhawuh. Wonten menapa? Koko Prabu, pendak-pendak Kanjeng Eyang Matswamati tansah ngucap dhateng putra paduka inggih anak kula Punangka Wijaya, inggih pun Abimanyu. Kula kinten Kanjeng Eyang dereng saged anyupekaken dhateng kawontenanipun Abimanyu ingkang gugur wonten ing madyaning peperangan. Inggih nyatanipun boten maiben, jer nyatanipun sakmangke Abimanyu nilar dhateng satunggiling garwa ingkang nedheng bobot inggih menika boten sanes kejawi namung Kanjeng Eyang Utari. Mbok menawi saya pingget penggalipun Kanjeng Eyang Wirata menawi emut lairing punang jabang bayi sakmangke sampun boten kagungan tiyang sepuh Koko Prabu. Werkudara, Apa? Lah iki apik lho Yai. Wah, anu kahanan kaya ngene malah gunemamu sembrono. Lho, ora sembrono. Ning bareng Yai Aji paring pangandikan yen to Kanjeng Eyang urung iso nyupekake kelawan lakon ingkang wis kepungkur, ya kuwi patine anakmu si Abimanyu. Pendak-pendak aku ana ingkang nyebut jenenge Abimanyu. Eyangmu ing Wirata mesti tumuli muwun kaya dene bocah cilik ora keri adimu Janaka. Ya ora jeneng mokal. Sapa to sing ora pingget atine jer nyatane sing jeneng anak mongko ginadang-gadang bakal nyambung sejarahing para Pandhawa. Tumuli gugur ana ing madyaning pabaratan, mongko gugure si Abimanyu wujud kaya mengkono. Sapa sing ora lara atine? Ya. Nanging balani tembung anak. Anak ki saka tembung ana. Ana ki merga saka sing gawe urip. Iya. Dene titah ingkang nampa anak mau mung dititipi karo sing gawe jagat supaya nggula wentah. Bab perkara kodrating anak mau gumantung karo pesthine sing gawe jagat. Ya ora? Iya. Urip mati ana ing panguwasaning Gusti. Titah mung saderma dititipi marang panguwasaning Dat Kamur Wengdat. Dadi upama anak mau dikersake dening panguwasaning Gusti kudu sowan marang ayunane. Sing jeneng wong tuwa sing dititipi anak karo sing gawe urip mau anane mung kudu ikhlas. Kuwi pitunganku lho. Iya. Mung kudu ikhlas. Coba to. Upama ditangisi ki apa Abimanyu arep urip meneh ngono apa piye? Upama digetuni ki Abimanyu bakal bali ana ing jagat ngono apa piye? Lah ya ora to. Lho sing tak gumuni lho. Lelakon sing wis kepungkur sing wis kelakon ing nalika semana wis padha sarujuk lan sarembug. Yen to patine Abimanyu dadi kusuma bangsa. Lah kok dadi iki pendak-pendak ana nyebut jenenge Abimanyu kok bali padha nangis meneh iki terus piye coba? Le arep nleremke penggalih Kanjeng Eyang karo adimu Janaka ki piye? Kresna, kula wonten dawuh. Aku percaya nek kowe kuwi wong pinter. Aku ramaido nek kowe iki wong wasis. Ning mbok yo ngerti atiku. Ngerti rasaku, Kresna. Aku mbiyen duwe gegayuhan sing tak gadang-gadang. Aku duwe turun sing ana turuning Pandhawa. Nganti Abimanyu tak jodhok-jodhokke karo anakku Utari iki mergo aku nggonku kedanan karo si Janaka, kedanan karo putu-putuku Pandhawa. Ning saiki anakku Utari meteng. Mongko sing lanang wis ora ana. Sesuk nek bocahe lair takon bapakne kudu takon sapa? Lah ya takon wong-wong kuwi to ya Werkudara. Kowe aja cengengesan kowe. Kowe wong susah mesti cengengesan. Mangke rumiyin to. Mangke rumiyin sakmenika dipun aturi menggalih. Nuwun sewu Kanjeng Eyang, menika mangsanipun perang.
Lalapan ingkang sampun kepengker sampun dipun dadaki sesarengan lan sampun sarujuk bilih nalika Werkudara kaliyan Janaka mapan wonten ing Argasetra puru mengsah Gardapati lan Wresaya. Nalika semanten ngendhlong barisanipun para Pandhawa tumunten sami sarembak mboten wonten sanes ingkang saged nambak lampahing para prajurit saking negaring Astina kejawi namung anak kula Abimanyu. Yai Prabu Darma Aji sampun sarujuk Kanjeng Hyang malah mbotoi dhateng pun Abimanyu badhe dimajengaken wonten ing Pabaratan. Dumadosipun Abimanyu kedah kapuping Rana Madyalaga pejah wonten ing Mahabharatan. Lah samangke panjenengan menika nalika semanten nyurung dhateng Abimanyu nipun madeg Senopati kok sasampunipun Abimanyu pejah lenggetuni kok ora wis menika dos pundi? Apa ya nglakoni perang karo nangis sobi kula nyuwun dawuh. Ning rasaku kuwi lara. Lah inggih. Kula ngertos. Sapa ta wong tuwa sing ditinggal anak ora lara atine? Arjuna. Kula wonten dawuh. Leh mar nangis ki tekan sok kapan? Leh mar nangis ki tekan sok kapan? Mongko bebau ki wana tengening Pandhawa ki mung wong loro. Bebau ki wana tengening Pandhawa ki mung piyayi loro, satriya loro, siji Werkudara, loro Janaka. Werkudara kuwi biyen nalika Gatotkaca tekaning pati, dheweke ya nangis kaya bocah cilik. Ning saiki wis bali seger meneh. Jiwa ragane lahir batine wis kukuh baku nggone ngadepi perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Werkudara leren le sedhe kok genti kowe. Iki kok nek genti genten Bratayuda ora rampung-rampung lho. Monggo kewajibaning Pandhawa kuwi ngisas angkara murka dadi utusaning adil. Pinercaya dening para Jawata mangrurah satru sekti para Kurawa. Eling Yayi. Eling. Yayi Duryudana sakurawane kuwi ora bakal sirna angkara murkane lamun ora bareng karo ingkang sinandhangan Arjuna. Koko Prabu. Sepinten kalpadan kula nyuwun kenging samudra pangaksami. Jrenyakanipun manahipun titah menika wah gingsir. Wis ora sandadak mbok rembug. Yen tok bolan baleni mbok bolan baleni tundhone ora becik eyang. Nggih. Samangke sampun ngogreh-ogreh sampun mamanten kasuwargan jati. Wayah panjenengan Abimanyu sampun jenak anggenipun mapan wonten ing Nur Kastuba. Ya, Kresna sak banjure. Kula nuwun sewu samangke kedah tata-tata ngrakit gelaring baris. Mergi wancinipun sampun kados mekaten. Menawi Kanjeng Hyang boten tumunten paring dawuh sinten ingkang kapacak minangka dados Senopati, Gusti. Miturut petungane Kresna sapa ingkang bakal dadi Senopati ana ing Pabaratan Tegal Kurukasetra. Menawi saking petangan kula, petangan ingkang sampun sami gugur para Senopati, sakmangke ingkang badhe dipun ajokaken boten sanes namung kejawi Begawan Durna ing Sukalima. Durna ing Sukalima, inggih Kanjeng Hyang. Begawan Durna ing Sukalima gerang daplok. Wong wis tuwa ngewangi karo para Sata Kurawa. Kresna kanggo nambak lakuning para Kurawa lilanana, aku ingkang bakal madeg Senopati. Mangke rumiyin, mangke rumiyin. Menawi paduka Kanjeng Hyang badhe madeg Senopati menika mangke nuwun sewu lho mboten nami kula angias dhateng kadigdayan paduka Kanjeng Hyang. Nanging menawi ngantos Kanjeng Hyang menika mangke kapuping Rana Madyalaka, sinten ingkang badhe anuntun dhateng lampahing para Pandhawa? Lah banjur sapa ingkang pantes madeg dadi Senopati ngembari marang kadigdayaning Begawan Durna ing Sukalima? Mboten wonten sanes kejawi namung Janaka. Koko Prabu. Piye? Nuwun sewu menawi sak gedhagan menika kula mboten saged nampi dhateng pangandika paduka. Dasarmu apa coba aku tak takon? Yen sira Syadi iso ngaturake dasare apa lan mengko ndak petung nganggo nalar sing ganep tibane ganep tegese ketemu ngakal mesti aku iso nampa nanging ento dasarmu mengko ora maton ya sing gedhe pangapuramu peksa aku jiat karo Syadi. Eyang Durna menika utawi Bapa Durna menika pepunden kula menika guru kula. Kula saged kados mekaten menika pinulang uruk dening Kanjeng Bapa Penemban Durna. Menapa inggih badhe kelampan kula sakmangke badhe wantun lan mentala dhateng Bapa Penemban Durna ingkang sampun ngagengaken dhateng kawontenanipun Janaka. Arjuna, kula wonten dawuh, kowe kok kalah karo bojomu to? Kawon kaliyan bojo kula kados pundi? Kosek to, Srikandi kae rak wong wedok to.
Sri Kandi wong wedok nalika semana tak kari Sri Kandi kowe dadi senopati tanpa nganggo pamadan sing werna-werna tumuli saguh maju ning pabaratan. Mongko mungsuhe ora baen-baen. Mungsuhe Kanjeng Hyang Ngetal Kandha Sang Mahatmursi Wara Bisma. Yen ora wong sing kandel lahir batine tangeh wani ngadepi Kanjeng Hyang Dewa Brata. Nanging Sri Kandi wani. Katemane Kanjeng Hyang Ngetal Kandha gugur madyaning pabaratan merga saka Sri Kandi. Lah kok dadi kowe tak ajaka ning mabaratan mung dasar merga Durna kuwi gurumu kuwi rak mbiyen. Iki wis perang lho Janaka. Jroning perang ki aja gagas sedulur. Jroning perang ki aja gagas anak kadang mitra kawruh. Yen Durna madheg ana ing barisaning Kurawa, cetha kuwi dadi mungsuhing para Pandhawa Janaka. Piye kowe kok njur malah ndungkluk? Koko Prabu, piye? Menawi tetela mekaten. Sakmangke kula boten badhe singlar saking dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Tegese kula sagah. Bagus, ya ngono kuwi sing tak karepake. Siadi minangka dadi senopati ning para Pandhawa Werkudara. Nggih. Kowe dadi senopati pengapit? Yo, sagu. Lah rak ngono. Eyang, piye? Sampun kecepeng senopatinipun pengapitipun sampun sagah. Sabanjure kantun ngentosi pangrakiting gelar baris supados majeng wonten Tegal Kurukasetra. Yo, sakarmu aku pingkari manut karo kersaning Kaki Prabu Ndarawati. Rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning arga ram kang tumingal. Iram kang tungingal dendeng saengga praja. Nalika semanten nedeng jemangkak sangya para Pandhawa kedadak samya geger samya alok yen ana dewa ingkang darat wonten ing Madyapada ingkang mlebet wonten ing pesanggrahan nenggih Sang Hyang Pikulun Bathara Indranite Gajah Kyai Herawana. Nenggih anganti dateng Sang Hyang Bathara Wisnu Nite Garuda Kencana datan kantun Bathara Kumaja dados kaget sangya para Pandhawa wau. Kejut raos manah kula pun dene paduka Hyang Pikulun Bathara Indra, Hyang Pikulun Bathara Wisnu tuwin Hyang Pikulun Bathara Kumajaya ingkang rawuh wonten ing pesanggrahan. Kemarin kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya. Durgandana ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Matsapati ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Iya. Prabu Matsapati ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Matsapati kula pundi jimat paripé dayaning kasantosan. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Puntadewa ulun tampa. Iya, Puntadewa ulun tampa. Iya, Puntadewa ulun tampa. Pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kresna ulun tampa. Kresna ulun tampa. Iya, Kresna ulun tampa. Wah, Indra kakekku Wisnu. Kumajaya aku ngaturake bekti. Iya, Werkudara ulun tampa. Iya, Werkudara ulun tampa. Iya, Werkudara ulun tampa. Nyuwun mapunten Pukul. Kejut raos sing manahipun ingkang wayah pun Durgandana. Dene rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan monggo menika wancinipun peperangan ageng Bratayuda Jaya Binangun. Menapa sekedinipun rawuh paduka Pukulun menika diutus Sang Hyang Jagat Girinata inggih Sang Hyang Jatimurti kinarya amulung dhateng wayah-wayah kula para Pandhawa. Upami tetela mekaten kula mboten badhe selak. Jernyatanipun pejah gesangipun titah ing mapan wonten ing Janaloka menika gumantung dhateng panguwasipun para Jawata. Mila kula sumanggaken paduka Hyang Adi Pukulun Surapati. Matsapati wonten timbalaning adhawuh. Aja kaduk ati kajron menampa. Yektine prapta ulun ana ing pesanggrahan. Sayekti mung jurung pamuji kelawan para Pandhawa sabab kawiwitan saka ing ngarep tekaning dina iki Begawan Durna wis manjing dadi senopatining para Kurawa. Monggo ngertiya, antaraning Durna lan para Pandhawa, Durna lan para Kurawa kuwi ora bisa dipisahake. Jernyatane Kurawa lan Pandhawa kuwi padha-padha siswaning Begawan Durna.
Ing kene bakal katandha sapa ingkang ngutang bakal nyaur, sapa ingkang nyilih bakal ngulihake, sarta sapa ingkang nandur bakal ngunduh. Mula sing prayitna ngati-ati. Jeneng ulun Sang Hyang Bathara Indra kelawan pukulun Sang Hyang Bathara Wisnu lan Sang Hyang Bathara Kumajaya yekti tansah paring donga pangestu kelawan para Pandhawa. Mula Arjuna aja wegah sarta aja ngendelung kan dadi lair batin kita. Ana ing kene katandha sarta bakal kinarya bukti lamun sira putu ulun Harjuna yekti wis pantes dadi laranging jagat lan curing bawana ora nyawang sapa ingkang dadi mungsuh kita kudu kita sirnakake jer kita minangka dadi utusaning adil manglurah satru murka ingkang mapan ana ing jagat satemase sapurnaning Bratayuda bakal kababar jagat anyar ing kebak katentreman nggir Arjuna pukulun namung pangestu paduka ingkang kula suwun mugi-mugi sageta nindakaken dhateng dharma ingkang sampun sinampiraken wonten pundhakipun ingkang wayahipun Janaka. Kang mangkono madhep mantep kang dadi ati kita. Kita ora lan aja nganti wegah sarta aja kuwatir. Dewa tansah mayung lawan laku jantara kita. Yekti ulun tedhak ana ing jagat ya mung kepengin ngendikake apa ing wis ulun ngendikake kelawan jeneng para kulub para Pandhawa sakabeh lan mligine Arjuna padha lakonana nggone padha nglakoni perang suci kang aran Bratayuda Jaya Binangun aja nyawangake nyawa ing padha tekaning pati sayekti patining para titah ing mapan ana ing Tegal Kuru Kasitra mau wis cinandhang lan kinudrat marang panguwasaning dat kang weruwing dat Matsapati Kresna Werkudara Janaka Puntadewa prayogakna nggone padha bakal angrakake gelaring baris. Kaya wis cukup dawuh ulun. Ulun ya bakal melu-melu perang gedhe Bratayuda ya mung jurung pamuji kelawan putu-putuku para Pandhawa. Muga-muga bisa padhang dalaning para Pandhawa nggih. Sembah kula ngindiraken jengkar paduka pukulis. Nyataniku ujaring para kaki-kaki ujaring para sepuh nyebataken wonten ing Bratayuda menika mboten wonten kenging dewa setunggal kemawon ingkang tumut-tumut perkawis menika. Lho sing jeneng menehi pangestu rak ya entuk-entuk wae to Kresna. Oh inggih, inggih. Ya mung gumulku kok dadak do numpak gajah, numpak merak bareng. Ngebak-bak inggon. Lah inggih. Janaka kula wonten timbalaning ngadhaw. Sang Hyang Surapati wis paring pangestu kelawan jeneng para kula putuku bocah bagus. Sang Hyang Bathara Sumansuman uga Sang Hyang Bathara Kumajaya apa isih tida-tida rasamu Koko Prabu kula nyadong dawuh Arjuna aja lali lho Semar saanakane cangkingen ora ketang mung saka pinggiring Kurusetra nanging dayaning Panakawan kuwi gedhe tumraping sira Yayi lho niki ngestaken dawuh nah ingeten kula nyuwun pamit Werkudara nggih ngrakit gelaring baris siap dadi senopati pengapiting Adimulanang Madukara. Yo, Matsapati kakekku, aku njaluk pamit surtiting hati-hati duga-duga digawa. Tak balang puja sesanti padha lanang jurip nunggir putu-putuku kabeh. Ae, blegek gek sadulita. Ndara kula. Ndara Janaka wis ketingal medal saking pesanggrahan. Mala sapa? Wong tuwa ki nek omong klerak-kleru. Mongko kula kok weruh sampeyan nganggo kalung sekar melati. Niku katandha nek sampeyan pun pinilih dados senopati, Den. Ning satriya kapatah dados senopati niku mesti atine bungah jer menika sing digayuh ning kok kaya mboten ndara sagedhagan menika katingal rengu pasuryanipun wis dadi senopati kok suntrut gayanipun menika wonten menapa ngabdi Semar nyadong dawuh Den kowe mau krungu ora to apa surat mawurahan manengker gumuruh Wadyabala Kurawa wis ngetoni senopati oh iya weh domongi kok apa iya kandhane kok ngeyel
tarungoke sing madeg Senopati Begawan Durna. Mula Ndara terus kekalung Sekari Nunci mbok menawa dipilih karo Sinuwun Prabu Ndarawati samapta ing gati sawiga ing diri mungsuh gurune dhewe. Oh, piye? Iki pancen ya perang suci tenan. Ha iya. Gong. Kok meneng wae. Iki nanggo gara-gara wae ora. Wah, jan diwasaku nyiapke catetan lali janjine. Iku bengi ora entuk nganggo lali janjine. Empan nggawa papan. Nek lakone kowe dadi rol ngono kae, Bagong gugat ngono kae. Gojek sak karepmu ning ngene iki ya kala-kala iki ngonceki cerita. Waduh. Nah iya iki mangsane perang Bratayuda. Bratayuda? Yuda. Yuda ora wuda. Tak parani nek wuda. Ngawur kowe nekat seneng. Bratayuda. Ngestina ngetoni Senopati Begawan Durna. Wah, lah gleleng. Ha iya. Kaya kono iki ketoke kaya ngono ampuh-ampuh. Ha to, sing wis ra ana sapa wae? Sapa sing ra ana? Ayo ke Sang Begawan Bisma wis seda. Senopati Ngastina pirang-pirang sing wis do Kurawa iki semengkari pira? Sedaya kabeh mati karo Ndara Janaka, Ndara Werkudara. Mongko nek karo Ndara Werkudara temandang karya. Wah, kaya dewaning Antaka. Maksude dewaning pepati. Ndara Werkudara nggawa gada rujak pala glundhungke ngono prajurit 850 mati kabeh. Kuwi entuk kurang ora 850. Cacahe ngono lho Le. Ning kok Ndara malah sungkawa. Lah enten pripun? Enten apa kok sungkawa sing dipenggalih napa awi dionceki bareng-bareng kali Semar. Senopati pun didhep Wadyabala pirang-pirang kok sampean malah sungkawa niku. Monggo Senopati niku wajibane perang. Lah kok malah susah niku lek arep perang pripun? Nek ngepake Jaya Kawijayan, Aji Japa Mantra, marai tumpang soh nggih sampean ngatek aji nek sampean nandang susah. Ora kena susah. Ora kena sungkawa. Kudu seneng atine. Ala becik bener luput pasrahke karo sing gawe urip nek cara kula ngoten. Gus. Ndara. Jumparing dawuh napa, Den? Lah kok malah tingkem netrane bareng kula cedhaki. Napa kula pun mboten manganggep Semar niku manganggep kaya gedhog-gedhog biok sing tanpa gending. Sing gosok nggo gusah manuk ting krompiang omongan kula mboten manggagas sithik-sithik. Ngoten apa pripun? Nek pancen wis ora digagas mboten napa-napa, ning rasah susah teng ngarepe Panakawan, ora usah melu karo Semar. Kula niku wis pirang-pirang sasi ora bali mergo melu perang kok. Kula niku nek weruh bendara susah niku mangkel. Kaya-kaya lek kula ngomong niku mboten enten gunane. Pun mang tutuke le susah. Mang tutuke le sungkawa. Pirang dina le ajeng sungkawa. Men prajurit do mati kabeh. Ndara Janaka ora rampung gone sungkawa. Monggo. Kula wegah ngurusi wong sedih. Ngurusi awak kula dhewe bingung. Ndara. Ada apa? Kok sungkawane iku enten apa? Panjenengan menika mustikaning Kurusetra, kembanging Kurusetra. Anggere Ndara Janaka maju ning pabaratan prajurit pirang-pirang biak saknalika do wedi kabeh. Jemparing tumpangke Gendhewa uncalke teng akasa clurut. Kurusetra udan jemparing. Wong 1000 mati kabeh. Akasane iki kok terus ming pripun niku? Wah, ora sumbut karo le metu nganggo kalung kembang. Dimadheg Senopati do surak-surak kabeh. Ore Raden Janaka, Raden Janaka. Aku barang tekan iki teng ngarepe Semar Konjur. Enten apa? Gus. Dus. Ora panah ndasmu ireng. Gus kok dus ora. Urupe ku alik. Urupe ku alik.
Terserah. Ora arep piye-piye. Dielekke wis ora iso. Nek ora aku ora rampung, Gong. Heeh, kowe pinter ya, Truk. Ah iya. Kowe ngapa ya kowe kok dadak nyemplit kembang bareng arep modar? Wis tak antil modar. Syarat iki. Mbok menawa kowe arep kepanah cengelmu kuwi ora. Meneng wae. Kadangipun Kakang Yayi Arjuna kena ngopo si Adi kok nganti susah. Mun Kakang kuwi Nalindring Ndrawati banget nggone tresna kelawan si Adi. Mula Yayi, ayo. Cancut Taliwondo. Adep ana prajurit Parasata Kura ngapandegan ing Begawan Durna. Janaka. Ora masuk. Heeh. Puntadewa, Sinuwun Puntadewa. Kadangipun Kakang Yayi Janaka. Wis mako banci ya, Tru. Banci dengkulmu ora. Anu sapa sih? Sama bojone Ndara Janaka sapa? Parmi. Sembadra. Heeh, Sembadra. Bapakne kula. Eneng apa bapakne kula? Kok kendel wae. Apa ya Wara Sembadra kuwi salah? Apa aku kleru bapakne kula? Ora masuk to. Sri Kandi wis setrep ding ya? Ah iya. Sri Kandi. Heeh, Sri Kandi. Tobat. Panjenengan iki menapa lho, Kang Mas? Pangeran panjenengan niku kenging menapa? Ing ngatasé maju wonten ing pabaratan kok panjenengan niku mboten gadhahi jiwa satus mangkaten menika. Mengko ngambil lingsemipun presani dening piyai kathah kula aturi paring dawuh, pangeran kula aturi paring dawuh. Ora masuk. Sapa ya, Gong? Ndara Werkudara. Kok kaya bojoku nek nguyuh. Lak tempiling ora. Maune kon ngeterke nguyuh malah digusah. Lho digusah piye? Tak rungokke saka njaba. Wah, aku kon ngalih iki. Jan suarane ngono kuwi kok. Kuwi ora. Wah. Kaya bis. Wah. Jelampor. Jlamprong. Wah, adikku bocah bagus. Aja sedih. Yen kowe sedih aku melu sedih. Caraka. Wah. Caraka. Kurang gedhe. Wah. Rada antep sithik. Wah. Gedhe sithik to. Hah? Gedhe sithik wis ra iso. Dutel-utel. Muni piye? Aku akon gedhe sithik. Ora iso. Dutel-utel. Iso engko. Padake kowe cucul cengelmu ora. Dutel-utel ya ora piye-piye. Awe ora tanggap ping sama mbok jajal dombeni plikita. Apa? Bel orang ya kualik kok. Bagonge. Anu Ndara sapa Ndara? Gatotkaca. Oh ketok itu. Oh, Abimanyu, Ndara Abimanyu sugeng meneh. Oh iya. Krama ana maling. Ora ngrego-ngrego to, Gong. Kanjeng Rama klingeng putra ing Tanjungan Nom pun Abimanyu. Rama kula aturi nyusul wonten ing peperangan. Rama kula aturi nyusul wonten ing peperangan. Kula kaboping rana Madyalaga Kanjeng Rama kula aturi nusul dhateng ingkang abdipun Abimanyu ingkang putra rinanjab dening Parasata Kurawa Kanjeng Rama. Petro nun kok nggo sembrono mudir. Aku nek kelingan Abimanyu rasaku isih kaya dicocok Bajralungit.
Kowe ora ngerti sing tak rasake apa sebabe aku meneng wae. Lah kok dadi kowe nyuwara kaya suarane Abimanyu. Mak tratap pikirku. Sing ngakon iki. Niki sapa? Gong, wo setan iki. Gong. Wo malah nang angkringan iki wae. Lagi pesen es teh. Iki lho masalah apa? Ora ngopo-ngopo. Kowe iki wadil mudhar iki lho sing ngakon suarane Ndara Abimanyu mau sapa? Aku kowe manut. Iki nesu tenan Gong, aku wae iso ora nek nganti ora sida dadi senopati kowe tanggung jawab. Mundur. Piye, Mas? Kakangmu Petruk kowe lak pecahi ndase. Oh, ini mengarep dipecah. Nah, pecah ndase mudhar ya, Nyuk. Mengarep dipecah ora. Engko didum nek dipecah. Kaya celengan. Ngeten, Petruk mboten lepat. Petruk ora salah mergane. Sampeyan ya susah. Sampeyan nek susah, terus kabeh ya melu susah. Bapak nika mang delok. Mang menoleh. Bapakmu turu. Mer, hei. Wah. Ora antil sirahmu. Gugah wong tuwa kok nyuwara sro banget ning kuping. Melek. Iya melek iki. Lagi entas e. Mau ya merem e. Ndara Janaka nesu. Sebabe Petruk membo Ndara sapa? Abimanyu. Nyuwara Ndara Abimanyu Ndara Janaka kaget. Terus Petruk dicucuki sirahe. Sing ngakon nyuwara Ndara Abimanyu wis ora ana. Iki nek krungu tembung Abimanyu kowe nangis kok dadak nyuwara padha Ndara Abimanyu. Kapok. Kowe meneng wae apa? Aku urusanmu. Iki anake sapa ya? Ambo. Oh iya udah anake Semar terus. Iya. Nene tekan sesuk-esuk wae udah anake Semar. Ya. Semar ngopo-ngopo rasa ditulungi. Ha iya. Mun nek kon jukuke wedang rasa jukuke wedang. Ya. Sing aku ora dianggep anak kok. Petruk, Dalem sesuk meneh ora kurang ajar. Kowe isih kelingan. Abimanyu ora wujud wong. Abimanyu dirancap dening Kurawa. Nganti wujude kaya landak. nggih. Kula yo kelingan. Kula niku sae nek kelingan yo isih nangis. Kowe yo weruh dhewe. Kula sing gotong kuandane. Lha iki nek ajar Abimanyu rasane isih keloro-loro. Wis Petruk. Ijo meneng ora iki? Antel kabeh. Wis ora ana sing motok babar blas. Ono yo nangis. Kene yo nangis. Semar yo nangis. Sapa sing ora nangis? Mbok mikir. Oh, wis senengane ora. Iki mangsa peperangan. Ora sak penake dhewe. Sampun cekap semanten Ndara. Ampun diterus-teruske. Iya. Semar. Non, Semar. Mar, Nggo nek kendang aku pecah piye? Diwakiske. Setan ora. Wonten dawuh Aku wis pinatah dadi senopati. Dina samengko mangrurah satru murka Semar. nggih. Sengipun Ning senopati ngestina dudu wong bahen-bahen. main. Bahen.
Ora li kejaba mung guruku Begawan Durna. Nggih. Guru sampeyan. Iya. Mula aku kudu wani karo Kanjeng Bapa Penemban Durna. Mengke nek disetrap pripun? Mergo guru niku mah ngelmu dhateng panjenengan. Sebab niku nek mboten menggok ngiwa. Mengke saya adoh. Terus? Ora nyambung ya. Andel ora. Kaya wong top-topo kae. Ayo mengkari sithik matane, Gong. Culeken. Hus. Mula kang sangka kuwi dina samengko tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Yen tono laku ning prajurit aja wedi kangelan mengko kowe tak paringi priksa ketapno prajurit ing ngombyong laku ning Senopati saka negara Ngamarta Kakang Semar. Sendika ndederek. Mal. Kula wonten dawuh. Ngerti ya. Lamun wektu dina iki aku ingin kudu madeg Senopati. Nanging dawuhing Koko Prabu Kresna. Dawuhipun Kang Raka pripun? Kanggo syarat kamenanganing Pandhawa. Untumu sing siji kuwi kon njabutke. Niki napa? Iya. Terus mongko ditaleni kenur. Dinggo kalung kowe Semar. Sing dawuh Koko Prabu. Koko Prabu sinten? Koko Betok. Syarat liyane napa mboten nonton? Ora ana, kudu kuwi Kakang Semar. Mudyar. Petro prek. Petro. Wong aku ki ora turu. Aku ki ora merem. Kok tetep nekat. Petro. Wonten dawuh Ndara. Ndara Janaka. Iya, Petro. Petro nun kuwi nggawa obat. Kersanipun sing pripun? Mosok lali karo aku, Petro. Petro Dimas Negula. Kula wonten maring dawuh menapa, Ndara? Kene men dituruti wae. Engko ndak bingung nek ora dituruti. Petro kowe isih nggawa sing sak bungkus isi loro. Ngesake ngemenika. Iya. Samenika mindhak. Oh ya wis. Rasah wae Petro. Wis tak untire wae. Rumansa. Bagong yo aneh-aneh wae. Yo Reng, yo nyambut gawe, nyambut gawe. Wiwit titi mangsane. Yo tutke Ndara terus. Yo. Surak mawurahan manengker gumuruk jambuing prang madyaning Tegal Kurukasetra nenggih prang Bratayuda Jaya Binangun Senopati negari Ngastina Begawan Durna nalika semanten nitih kreta sarwi angu balubal jemparing madyaning Tegal Kurukasetra mula Trisang Arjuna sigra madheg wonten ing satengahing Tegal Kurukasetra nenggih Nalendra ing Pancala nggih anggir Arjuna kula kemawon nggih. Kula ngertos anak kula Madukara nedheng dados senopati mila kula boten wantun nungkak krama kaliyan panjenengan. Jedering senopati madheg wonten ing pabaratan menika panguwaosipun nglangkungi Nalendra.
Kanjeng Paman sampun kados mekaten kula ingkang putra piyambak mboten. Krana anggen kula matur kados mekaten menika kula namung badhe nyuwun palilah. Palilah kados menapa? Menika ingkang kula antu-antu. Menika ingkang kula enteni saben dintenipun benjang menapa? Kurawa menika ngedali senopati wonten ing kapatah dados senopati Begawan Durna. Kumbayana menika kaliyan Sucitra ngigit-igit panjenengan lenggah. Sampun ngantos majeng wonten ing pabaratan menawi dereng mireng ingkang bapa ing Pancala kapupuing Rana Madyalaga nggih. Jebul tanggaping Sasmita, anak Prabu Ndarawati menika dadi pujangganing para Pandhawa. Bareng krungu yen to Begawan Durna ingkang maju ning pabaratan, anakku lanang Madhuwara Janaka ingkang didadekke senopati. Oh, ora jeneng mokal kabeh, jemparing ingkang wis tak umbulake ditatas pedhot kabeh dening Janaka. Ya. Lah kok iki ora pangling. Iki kaya Nalendreng Pancala, Drupada, Sucitra. Oh, iki tunggal guru karo Kumbayana. Iki dadi pancatan nggonku malesku dituwuh lara wirang. Nalika kowe sia-sia karo Kumbayana, Sucitra. Kowe ora weruh karo aku. Tampanana pusakaku laring badak tak umbulake ning antariksa ora sirna margalayu aja duntang Begawan Durna parat. Wah mati aku. Kebat kilat kesit pindha dathit lompahing jemparing datan katingal dening nata ing Pancala Prabu Drupada kenging pusaka jaja tembus gigil butul prapteng waligat nalika semanten sirna margalayu gugur madaning pabaratan mulat Krona Petruk kanthong lah mati oh panjenengan yang ora tak maju barang yang ngomong. Peperangan wis wiwit Petruk empun wis ket mau sampean le teko telat. Lho, telat piye? Sampeyan ora ngerti wiwitaning peperangan kok. Wah, kaya ombak gumulung lorot. Mriki wadyabala ya pirang-pirang grutuk campuh teng tengah. Begawan Durna nite kreta ngumbulke panah cung kali Ndara Janaka ditampani nganggo panah Ndara Janaka pletas. Sing pletas sapane? Panah itu gel. Aku gah nek sembrono. Ki wektune serius. Lho, aku ki takon. Lah nggih. Lah terus kowe mlayu ngopo? Ndara Janaka sajahe kecipuan. Nek ketoke Ndara Janaka nek ora dibantu kali sampeyan nganggo nuwun sewu penggalih sampeyan pemikinipun sinuwun Prabu Ndarawati niku mengke mboten badhe sae kedadosanipun. Ngono Petruk nggih. Werkudara, nggih. Jroning pabaratan kae kowe weruh to? Wah, weruh apa? Kae lho. Ana Nalendra nitih gajah. Glelang-gleleng saben jejere geger dheweke ngedoh, saben jejere geger dheweke ngedoh. Sapa kae? Kae jenenge Prabu Permeya. Prabu Permeya. Iya. Gajahe kae jenenge Gajah Hesti Tama. Terus kowe nggawa gada. Gajah karo ratune kae kepruken gada men mati bareng. Wah, iya. Sabanjure kowe mangkat mateni Prabu Permeya karo Gajah Hesti Tama, Petruk entuk gawean. Gawean kula napa? Bagong nek ndi? Gong. Rene. Ngapae?
ana gawean. Sedina pira? Lho. Iki gawean kewajiban perang kok sedina pira? Sinuwun Ndrawati sing dawuh. Kan engken napa sinuwun? Mengko yen Werkudara tok sawang iso mateni gajah karo ratune kae bar pisan mati. Nggih. Kowe dawuh karo prajurit Ngamarta, sing separo sing luwih sithik kon bengok Hesti Tama mati. Sing separo sing luwih akeh kon bengok Asatama mati. Sing separo sing sithik bengok Hesti Tama mati, sing separo Asatama mati. paham Gong? Paham? Sing akeh kon bengok Hesti Tama mati, sing sithik kon bengok Asatama mati. Kuwalik. Sing sithik sing bengok Hesti Tama mati, sing akeh sing bengok Asatama mati. Oh nggih, nggih. Kleru lak pecah sirahmu kowe. Oh nggih. Wah kok le berat ta iki? Ning perkara bengok kok totoh nyawa ta. Werkudara? Nggih. Mangkat saiki. Yo, jangkae. Ayo Petro nggih. Yo Gong yo yo. Ayo. Ora ngerti karo Prabu Permaya. Kowe do gelut ning aku nggunakake kalodhangan nggonmu perang. Pendak ana ratu mati sandangane tak teteli. Pendak ana ratu mati sandangane tak teteli. Tak go bali ning negaraku. Aku ora arep ewang-ewang karo Kurawa karo Pandhawa padha perang ya sakarmu. Ora ya sakarmu. Sing penting aku numpuk Brana Picis. Waduh. Waduh. Wis. Niki lagi arep muni. Wis gelem wis dicocok. Gong, ayo. Oke. Weh. Sing tenanan. Nggih. Ya terus bengok ning kana ya. Yo. Apa juragan kejem. Asatama mati, Asatama mati. Hesti Tama mati. Meninggal tadi pagi. Dikebumikan di Kuncen. Iki ngopo iki, Gong? Ndara Werkudara rene. Tak tendang lho, Tru. Ngundang ora tekan ngono. Asatama mati, Hesti Tama mati. Asatama mati, Hesti mati. Asatama mati, Hesti mati. Yakin Hesti Tama mati, Asatama mati. Hesti Tama mati, Asatama mati. Hesti Tama mati, Asatama mati. Hesti Tama mati. Asatama mati. Bakal iso ngembari marang panguwasaning Begawan Durna. Aku weruh kringkiamu Janaka, aku weruh kringkianing Werkudara. Aku ngerti kringkianing Puntadewa. Ora ana yang bakal bisa menang karo Begawan Durna. Sampya Pandhawa 5 bakal tekaning pati. Kocap kacarita. Sumbar manguwuh sang Begawan Durna. Rumaos unggul kalawan ingkang putra Raden Janaka. Dadasakuling mangke kawis tinggal. Surak mawurahan manengker gumuruh. Sang Yapara Wadyabala sami aluk yen to Aswatama mati. Parandring mangke sesarengan sami aluk Hesti Tama tekaning pati parandene ingkang dumugi tapani pamirengipun Begawan Durna. Tanah sanes kejawianmu ingkang keputra pun Aswatama mati.
Mangkono pangudas maraning para wadyabala. Asatama mati. Asatama mati. Sitama. Asatama mati. Asatama mati. Asatama mati. Mati tenan. Mati tenan. Satama. Satama anakku. Oh. Satama mati. Kowe anakku, Ger. Kowe kayaku siji-sijine. Begawan Durna sangeh tumindak kaya ngene. Yen ora goleke kamukten karo kowe, Satama. Satama. Kowe mati liye. Oh. Anakku, Ger Bagus. Wonten dawuh bapa. Kowe wong bagus. Kowe wong kendel Janaka. Aku bombong duwe anak kowe. Ning nggonmu madheg Senopati. Gregetan nganggo lelakoning bapakmu. Liripun kados pundi? Wadyabala Pandhawa mentala mateni Satama. Janaka. Kula wonten dawuh. Apa bener Satama mati? Janaka. Apa bener Satama mati, Janaka? Janaka. Apa bener Satama mati? Inggih kasinggihan mekaten, Bapa. Aja Satama. Anakku sing tak tresnani. Werkudara. Durna bapakku apa? Aku tak takon karo kowe ya, Li. Aku tak takon karo kowe ya, Nang. Iya. Satama mati. Satama mati, Werkudara. Satama apa tekaning mati? Wah. Kabar sing tak tampa kaya ngono. Ning kowe weruh ora? Kowe weruh ora, Werkudara? Wah. Aku gak ngerti. Ning padha alok. Yen Satama mati, aduh Satama anakku.
Aku pengen mbuktekke nyatane kowe ngandhake yen Satama mati. Werkudara tak takoni jarine ya krungu kabar ning ora ngerti kahanan sanyatane. Satama kowe nanti to, Ger? Oh, bapakmu kaya ngene, anak Prabu Puntadewa. Panjenengan Nalendra ingkang boten nate goro, Ger. Satama wonten pundi? Satama menapa pejah, Ger? Oh. Oh. Sanata ing Amarta Prabu Darmakusuma nalika semanten nitih kreta pusaka. Kacarita kreta pusakaning Sanata Puntadewa. Eling-eling Nalendra ingkang datan nate tumindak dosa. Mila sakilan wonten saknginggiling Siti utawi Bantala kaya ngambah Dirgantara. Dene Dyanata ing Amarta Prabu Darmakusuma mulat sawanipun Begawan Durna gandya lampah sesedokan wonten ngersanipun ingkang putra nggih Sang Prabu Darmakusuma dadi gumaregel penggaling Sang Nata Prabu Yudhistira wau. Bapa Menemban wonten menapa dene jengandika tawang-tawang tangis kula namung badhe nyatakaken kok, Ger. Nyatakaken perkawis menapa? Nalika kula madheg wonten ing peperangan nembe nyumbar kasantikan guna kanuragan dumadakan boten kanthi kanyono-nyono samya alok. Para wadya bala sami alok yen to Asatama anak kula tekaning pati, Ger. Menapa menika nyata, Ger? Panjenengan menika Nalendra ingkang boten nate kelepetan dedosan. Panjenengan Nalendra ingkang boten nate tumindak dosa. Menapa inggih leres mekaten, Ger? Inggih, Bapa. Namung sak ngertos kula ingkang pejah menika wujudipun Hesti Tama Bapa Penemban. Kacarita nalika semanten Sang Nata Prabu Darmakusuma paring pangandikan bilih ingkang pejah Gajah Hesti Tama parandene Begawan Durna saka bingung bali wuring budaya kirang cetha panampinipun sinengga anyebat nami ingkang putra Aswatama saknalika dawah kalenggak kalianing jagat gaweaning para dewa kreta pusakaning Sang Prabu Darmakusuma ingkang sekawit sakilan wonten saknginggiling Bantala dadi anjlok wonten ing Bantala kacena bilih nandhang dosa sepisan wonten ing alam donya. Asatama
jumeneng angger gancang nenggih putra ing Pancala atmajaning sawarga Prabu Drupada nenggih Raden Trusna jumena anggenipun hangigit-igit hageget waja anggegem asta krana sedanipun ing Rama Prabu Drupada sinengkakaken dening Senopati ing Ngastina nenggih Sang Begawan Durna nalika semanten mulat Sang Tapa Begawan Durna wis datan nggadahi kekiyatan amung bengok-bengok sarwi amuwun kados dene lare alit wonten tengahing Tegal Kurukasetra ing Cetarsa jumangkah anugel jangganing Sang Begawan Durna parandening mangke boten wonten kaprawiran ingkang kinarya nyurung kemanening Sang Trusna Jemena keparenging Jawata gayaning para Jawata ingkang nganglang jagat nenggih sukmaning Bambang Ekalaya sigra manjing angganing Sang Trusna Jemena wae jajaran sukertaning bauna iblis lanat tak inceng ana ing Tegal Kurukasetra saiki kelakon penjangkaku Begawan Durna kowe nyedani wong tuaku Kanjeng Rama Drupada utang nyawa nyaur nyawa utang getih nyaur getih ing kene marganing patimu kowe Begawan Durna Om Om Nadyan pinulosara dening Sang Trusna Jemena parandene datan Graita tuwin datan ngraosaken Begawan Durna amung ajele-jele angulari ing putra nenggih Bambang Swatama Swatama kowe nendi Cak Bagus Swatama kowe aja mati ya Le kowe aja mati Swatama tugel gulumu Surak mawurahan manengker gumuruk samya alok yen to Begawan Durna gugur madyaning pabaratan sinabet curiga jangganing dening Sang Trusna Jemena tugel tel mestaka dienggo bal-balan dipun soraki sangganing para wadyabala sak Tegal Kurukasetra nglumpruk tanpa daya Sang Duryudana Bapa Durna Bapa Durna Prabu
Prabu. Bersasap sampun pupus bayu kang dabis mboten nggadhahi kegiatan. Menapa Rama Prabu mboten mangertos lampan Tegal Kurukasetra? Kula ngertos nggih, kula ngertos. Ingkang majeng wonten ing pabaratan Senopati Ngastina Begawan Durna sakmangke sampun kapuwing Rana Madyalaga gugur wonten ing madyaning pabaratan. Kula sampun matur wongsal wangsul pitungane wong perang menika namung menang menapa kalah. Dipun getunana boten badhe gesang malih Begawan Durna sampun titi wanci pinesti telas tulising pandhita ing Sukalima. Kula sampun boten nggadhahi kegiatan. Kula sampun boten nggadhahi kegiatan Rama. Kula sampun boten nggadhahi kegiatan. Tasih nggih. Ingkang Rama ing Mandaraka nggih. Kula aturi lenggah ingkang jejeg anak kula ing Astina. Menapa dipun ngendikan Rama Prabu menika menapa kepara saestu lair batos kula menika wong tuwa. Kula nek matur ora bakal mencla-mencele kaya banyu tumumpang godhong senrik. Kula menika ngrumangsani wis titip daging setampel getih setetes. Kamuktenipun anak kula Banowati menika badhe kula totohi nganggo bandaning salya ingkang larang dhewe inggih menika nyawa kula. Menika saestu. Prepatukan Prabu Mbata pitados samangke kula aturi nengga wonten ing madyaning Tegal Kurukasetra namung keparenga kula nyuwun wekdal sawetawis. Rama Prabu badhe menapa? Kula nyuwun wektu sedina mawon kula tak bali teng Mandaraka, kula tak pamit Kalistyawati nggih Pujawati. Rama Prabu samenika sampun surup surya benjang-enjang kula kudu kepengin Rama Prabu sampun ketingal nitih rata Kasenopaten. Menawi ngantos benjang-enjang kula menika mboten ketingal wonten Tegal Kurukasetra, kula aturi ngasta obor Mandaraka kula aturi besmi. Inggih, matur sembah nuwun. Kula nyuwun pamit nggih. Sembah kula ingkang ndherekaken Sengkar Paduka Rama Prabu ing Mandaraka, kula nyuwun pamit titip anak kula Banowati. Titip anak kula Banowati, Rama Prabu kedah unggul madyaning pabaratan inggih kula badhe budidaya nggih.